Malah pokok-pokok tuh kene to le. Mau pokok-pokok kono. Di sini rasa sakit ke. Ora anak anak ning cilik to. Ana mere 53,5 ora. Oh, ning cilik kok keloso. Nah, serem terus. Mangan menerira. Ya 56. Sip. Ganteng 56. Ya kali ngarepmu. Sampai geser kamu. Sampai di sini. Apa apa, Pak? Jol. Ora ajo yang didol yo ngono. Aja didemak nekno sakmono. Jadi cuma ning cilik nang. Ijolono langsung ae, Pak, ketutupan ning kok. Jolono, Sing gedhe ki mau wae ora apa-apa. iya, awakmu seneng aku sing rugi. Lah piye wong pengen demak? Iki 20 iki. Iya, cek 20. Pak. Macam jemone, Pak. Tindian. Kok cilik aja gede banget kesenengan lho. Cilik ora doyan, engko kan cilikane dene Pak, kok sing tak timbang yo. 5, 8. 7,5. 8. Ora teko lho kok 57,5 karo 58. Ya yo. Ya, saya kira ayo saya tahu. Cek ijole sampun. Oh. Alah. Kemringet ya ngono kan. Karo mikir ler anu wis dadal iki aku. Angger pantek ning blogger mah. Lur mas aku nanjak munggah mriki. Sing bagian kene Mas Emen. Oh. Di sini kan tempatnya. Lima 8. Wah, gores campur-campur nih. Selan dingklo dan dingklo dan. Sendek dan dingklo. Oh, sendek dan dingklo. Rompulo iki lho mburi. Ijik antri. Aja demak, Mbah, ora mlaku, Mbah. Kalang ngijoli iku. Aduh. Tak taline, Mbah. Dadi malah diurak rono nyampe kene mah. Bibar karana. 5, 6,5. Mbok gapane piro iki Mas? Ya, Mak. Gapane piro, Mas? Kirang kalih atus, Bu. Kurang 200. Ngono wae. Nggih, pun cekap niku. Cedak nek kurang jimuk neh mriku. Iya.
Malah cuma ning kandang ini lho. Ora bali. Masih menjawab. Empang. Empang. Cilik. Wedok kabeh. Mulut empang wae. Nek wedok cilik, Mbah. Antren nek wedok. Karena sing mikul. Sing lanang semikul cilik-cilik kabeh. Heeh. Mikul cilik. Nek saya wedok ndak babon-babon. Pindah deh. Pindah mana? Nek tunggu itu. Boleh raga deh. Nah, beneran. Biasane ngorok kan. Percaya omongan. Kaya bis ya, kipasnya yang dhuwur. Kaya bis kipasnya yang dhuwur. Jadi ngadek ke kali, ngono ya tangane ya kretek. Nah. Ya Pak ya. Silakan ya Pak ya. Iya. Lagi seru. Saya macam jaluk kowe. Hotel Mbak, nek tinggal. Nek tinggal. Iki ora manjak Mas Isan. Mboten nanjak iki. Nek urung digang. Glene cutrek wae nek angel, Pak. Di sini. Cutrek ndi? Cutrek, Pak. Cutrek. Nyeluk cukrek. Ini enggak kayaknya. Lha kurang. Lha karo kathah nek etan iki. Kidul apa etan kae? Kae nggo banyu nek ora nek. Cutrek pirang-pirang. Lah, len. Ah iya. Enggak usah. Mas gilek cutrek ngoyo ya. Enggak usah, Pak. Ah iya digolek nang. Boleh ya boleh. Oleh ya oleh engko kene. Gampang noleh. Tutupi nang diarah. Ora kena toleh kae. Kedingan ya. 43. Leng, yo. 57. Wah, sapa iki? Ayo, pikulannya ada bedek nih. Enggak. Antri. Sabar tadi. Kita kayak kopi. Kita tunggu. Sepuluhan nih, Pak. Sepuluhan. Ya, sepuluhan. 10 apa sih? Ya. 28. Wis campur, Pak. Kok ngene iki mah, Pak ya, Pak. Ojo ngatek. Iya. Terus 28. 27,5. 28 loh Mas. 27,5, Pak. Daerahnya. Ya wike teeran sa. 27,5. Ora gelem. Enggak iki. Ini tambahin. Ya, pakai celana. Apa iki ketulan? 29. 28,5. Ah, Iya, 28,5, Pak. Nek tuku nyang pasar yang njaluk ibu, tuku ning kandang ya. Ya, ditambahin. Ora usah digedhe-gedhe ya, Mas. Sedingan ya len demak. tambahin demak. Dua 7,5. 28 loh Mas. 27,5.
Ora tekan ya. 200. Kali ini enggak dong. 28. Oh.